Sinam Parijata Slendro Sanga. Karmane Pak Sis. Muga-muga iso dadi panglipuring penggalih andayani marang kesehatane Pak Sis Manto Dumadi. Wo iya. Nyur sing nembang. Aku nyuwun karo Bu Sukesi Rahayu, pancen Bu Kesi tak bagi saiki mulai saiki ben mendito men sing klasik-klasik baik. Iya, aja lali senggakane digoleke, ayo legenda ludruk diaturake marang Pak Siswanto Dumadi lan sedaya para sutresna budaya mboten kata lumpen kadang-kadang SKCK dimanapun Anda berada. Oh iya, ngene kuwi. Mangga Bu Kesi klangenane nuladul aku utama. Iya, mangga Bu.
pirang-pirang sasi ya sinom kiramatu ya truk. Nggih. Ning bareng Mak Jedul ngoten kok teng rasa iki penake ora umum Mas Gareng. Ah iya saya ini nembang Bukesi. Walah luar biasa. Murung kanca-kanca madang karang gumun ku anggere klasikan ngono kuwi ricikan alus jur mungel ngono walah kepenak temenanane truk. Ayo, mereka yo kulino ngelus rasa, ngedem pikir, akhirnya itu momon yang gamelan, dadi ini serba halus. Ayo, luar biasa, koyong ini.